Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Ngene, ngomong gaji ndase Bagong kok ora tegel. Gajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitake malah kewalik cah iki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis gak wis, mari tok togatake wong modar lho. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Tru? Yo. Wah, saya itu obat ijo ya ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati drei. Edan. Mentol e, Tru. Edan. Piye? Coba nyonyono wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora e. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku kuwi ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Nang nggon nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora ngglere. Kene mereke ming JT man. Kene tokang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rene.